loro dipikul gayor lho. Kailane gayor loro dipikul jaran lho. Sekti monggo. Domongnya yo dilanjut nih. Oke, lanjut. Yo. Kanjane Mahendra. Kebiar budaya Mataraman. Temu gagrak. Pajemono jem gagakno apa to Piye to? Jemono iki nyapa? Pak Jemono jare bol ndi wong iki Pak Jemono Acung Pak muga-muga Pak Jemono Pak Jemono kuwi ana artine apa? apa jem Kuwi apa? gagak gede dhuwur No. nulung Iya pinter. Wis gagah gede dhuwur nulung ya. So So. sedekah gagah wis gede dhuwur wis nulung wis sedekah ning seniman urung glek oh nak
Iya toh Dos, kancamu ki piye Dos kancamu? Awake dhewe bar prei 5 dina lho. 5 dina prei. Lah aku senepku ora ilang. Pas tengah-tengah. Lato-latoku mledek. Terus ora oleh saweran jungkel-jungkel. Kula to. Kula dereng. Lah iya, ya sing karo oleh saweran. Kula lek Ora fokus. kula mboten angsal mboten. Jengking glungum. Kula mboten angsal mboten. Golek ana paran-para ana Mas Yosika. Enggak. Asalaman Mbah Lurah ora ni lho, Mbah Wong. Bu Lurah. Yo. Arte. Pak Jemono. Golek ana terus mubeng-mubeng. Kami tuwa. Mubeng omplonge dipasang to omplongmu. Bengak-bengak. Lah kayak Yo, yo. Lah kok gringin karo aku. Ini yo. Ya apa? Gak kalah. Kowe golek sing golek sing mending. Cilik apa gede? Gede. Yo.
Nggih, Mas Agus niki mau sarehne dadak merak enter 70. Piye ta? 50. Iki mang piye urusane? Urusane kowe ijol bokong. Gawane omah dhewe. Ya wis ora maido ya ya. Ora maido dulure kathah, Dulure akeh. pagelaran dadak tasih 70 dereng pentas, ganongan disingget, sawetawis. Kripik gedang, Kripik telo. Sidik edang. watone rata. Nggih matur suwun sangat masyarakat Bungkal. Nggih, mugi-mugi lancar. Lanjut pagelaran dadak merak.